Mas, darah ada ucul Rene, Mas. Ayo boleh. Angel, Mas. Angel.
Oh, gak kenal-kenal. Ini krosok. Krosok. Nah, kerja sama. Luar oleh. Bang, aneh lu juga di. Copot, ayo Pak, cekur Pak. Arek gue sarung ge kelasan iki kena ge jaring ta. Nggih. Keto. Kroso gue ra Bang. Ya para kroso Eli. Oh, kenapa kepatil, Pak? Kepatil? Yeah. Terus. Angel, Mas? Angel ya. Boten nganggi dungo-dungo. Kaiso sampean dungani nekrena. Kak kudune, Pak. Boten dulu, dungo jenengan. Mangke nek sasat. Nek kira-kira sasat. Mesti turah ake paling bayar ke agar namu ke Ayo, Pak.
wetane. Sopo iki sing oleh. Sopo iki sing oleh. Bisa.